nggih Pak, nyuwun sewu nggih Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih, sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu Pak, saestu. Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak, kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho engko malahan. Ikhlas kula malahan. Ikhlas ya tenan. Ana pamundhut ana iki karo nggih gemene wektu mong ya lakone iki padha karo 2 taun kepungkur Dewi Sri utawa Sri Mulih ya mung digawe beda sithik ora apa-apa no kudu beda no yen padha wae nyetel kaset wis ayo nderek mangayu bagya warga Pandheyan nggih Bapak Bardi blimbing nyuwun gending podang kuning kalian rengu wah iya podang kuning karo rengu nggih lan ugi matur sembah nuwun sampun dipun paringi gending Pandheyan makmur kula nyuwun tambah gending Sri Wuning Sri Wuning WUNING ayo saking ayahe David wah ya David Beckham isih ana isih tak wacane pisan Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking kula Ratna Sentun nyuwun gending mawar biru karo jenang gula karo kembang rawe karo ilir-ilir jan sak kaset matur sembah nuwun ya ugi menika ingkang lumantar WA ngersakaken sesideman nggih ingkang saking YouTube ngersakaken sesideman kalian rengu ya dipinangkani siji-siji ya Mak wiwit saka sing klasik luwih dhisik Nduk upamane apa jenang gula dhisik jenang gula laras pelok patet barang ya banjur sing nyuwara sapa tak nyuwun pambiyantu karo anakku wedok dhisik Umi Hafifah wah iya iki bocah sing pancen istimewa lamun tembang-tembang alus tembang-tembang klasik coba diaturake ya arum Bali ngurmati Umi Hafifah monggo dados Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak. Alhamdulillah. Isih kelingan biyen 2 tahun kepungkur sowan rene. Tesih. Ayo nggih. Nggih. Oh siap Pak. Nggih. Jaya nggih. Wah nggih kuwi penting kuwi hubungane karo perceretan. Ayo nggih. Karo ibu-ibu ingkang masak wonten wingking.
Ngene Nduk Umi, dadi nun sewu. Nggih. Awake dhewe yang pertama dan yang terutama ki wajib matur nuwun karo ibu-ibu sing masak wonten wingking. Wis to? Sebabnya apa, Pak? Acara apa wae, mbuh wayangan, mbuh resepsi wong mantu tidak akan sukses, tidak akan lancar kalau tidak ada kridane ibu-ibu sing masak. Mula tepuk tangan yang meriah untuk ibu-ibu semuanya sing masak wonten pawon. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa rezekine kathah. Amin. Ya Nduk, ya mumpung dilenggahi karo para pepunden matura, tur sing ati-ati lek nembang. Nggih. Gatekne to klenengan sore mau. Nggih. Ibu-ibu mau lho tabuhane luar biasa kaya ngono. Sae-sae, Pak. Iso manik-maninten barang. Ayo, elok tenan pengendang ya putri. Sapa njaluk dipandhi ki mau. Akira pandhian ora. Matur Nduk, ayo Om. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nggih. Pisan kas Nduk, main kompak Nduk. Ayo Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nah, Sing marahi jawabe bingung iki dadak makkei Pak Bu ki lho asline. lah ten apa, Pak? Iya, lah bingung no. Ya lek Pak, ya lek Bu, lek Mas, adik-adik kan bingung le jawab. Oh. Dadi ora usah nganggo Pak Bu. Dadi kanggone umat muslim jawab salam ki hukume lak wajib. Paton sampean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mesti langsung kabeh sing muslim waalaikumsalam. Ora usah ngangge Pak Bu ngono kuwi. Nggih. Baleni ya? Nggih. Nah, ngono. Yo, Ci, Ru, Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Mergo neng kono lak enek doa sing apik to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga diberi rahmat dan juga barokah. Nggih. Iki donga lho nduk ngono kuwi. napa nggih, Pak? Lho, piye to kowe iki ora? Nggih, Gus. Gus apa dus ora nggih. Lah iki lho kowe dikersake. Arep ndongakne apa kira-kira? Ayo. Nggih, Karo warga Pandhean. mugi-mugi sedaya warga Pandhean tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah. Terus panenane saya kathah, rezekine kathah, sedaya panjang yuswa. Mengke nek pun rezekine kathah nanggap wayang melih nggih, Pak. Nggih. Ayo anggere ora diundakne ya gelem. Ngerti batine panitia mending ngono aku apal kok. Ayo, nggih. Ya Nduk diaturake iki jenang gula bawanana arep kok bawane apa aku wis manut jenengan. Arep asmarandana arep dandang gula bebas. Dandang gula banjet nggih. Oke, siap, nggih. Dandang gula banjet karo Amit Sewu karo Bu Kastiah kuwi. Nggih. Kuwi piyayi saka Pati. Oh nggih. Nggih, kuwi ibune solmetku nalika kuliah mbiyen. Sinten, Pak? Swargi Mas Ari Bodro mbiyen ning mburiku kene iki. Oh. Ning panjenengane wis ditimbali karo Gusti, mergo ditresnani karo Gusti Allah. Nggih. Mula lek ning mburiku kuwi kudu ati-ati. Ayo. Oh ngoten. Hati-hati lho Mas Bayu. Aja kuwi arep PA aja dingonokne Oh, nggih, ora. nggih. Kowe ngalih ganti aku. Ha iya. Monggo dandang gula Umi Afifah. Gitu. Lamun arasa antuk jatuh
derajat iku bisa larut layak bareng udan iki mau langsung terang sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Jan. Waduh nyembah ya. Ah, Ki Patih Gajah Mada iki luar biasa. Dan jame lho. Alah jam mati ya dinggo Mas kowe. Sehat selalu nggih. Okok ora, okok ora. Ora, wah sehat kowe bener kowe. Apik. Lah dhuwit purun dhuwit. Neng ae. Ayo. Ya nduk. keneng sambang sarah wungan lut mring Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayitna Nang mriki Mas. Wis. Mriki lho ora apa-apa. Ayo Jan. Wah kalunge lho. Wah. Siung kirik ora. Salaman apa njaluk dhuwit? Oh salaman sik. Asmane sinten? X1. Udah. X1. Oh, Meswan. Nggih. Laire dina Kamis to jenengan? Oh, iya nggih. Nyapa tanganmu ngatung? Dhuwitnya. Nggih napa? Nggih napa? Hah? Wo, tuku minyak wangi. Wah iya. Oh, elok lho iki. Bocah khusus parandene ora gelem lepek lho kowe. Wah, iya. Mas Wiswan. Woi, ngerti sinden iki jenenge sapa? Karo. Aja gatekne sinden ya, gatekne lakone ya. Oh iya aja manut wong-wong kae ya. Wiswan ora apik. Besok gawe ning Ponorogo kon jagungan karo Ndurin. Tambah larso telu. Iya. Monggo jenang gula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane
men tambah seger engko rampung jenang gula langsung ke dadi ati. Oh iya, digarap cara sangga buana. Mas Telonteng. Tong tak entuk tak kontak lok dung tak entuk tak kontak dung. Dah. Apik iki. Yo. Telinting iki. Golek iseng kaya ngapa wong ayu. Sik Om, sik. Nggih. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes wi lho. Mes Wane Piyai. Niki kena nggih sinau, kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa niki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo miswan. Oh. Wah, bareng dilem guyang-guyu. Wah. Saya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing digitanke lonjat lanjut. Ayo, ya beres-beres man. Ayo. Yo. Tak omong iki lek ora duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodhone kowe karo Miswan iki sapa? Aku gur takon. Kowe lek ora duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Moh. Genah aman kowe ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih, sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu, Pak, saestu. Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih, Pak, saestu, Pak. Kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene, Ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho kok malahan. Ikhlas kula malan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure kowe. Lah ra mikir apa-apa kok dhek karepe mangan karepe ora karepe. Ayo wis kuwi los kuwi pokoke. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga mes ngono. Dadi unu-unu ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngrokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya Nduk, lajutno. Umi Miswanto. Ngoten to, Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Yo. Ampun ngoten, Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Wes cukup. Timbang larani lho, ayo. Kan jenis cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ayo. Lek ora iso gawe tentrem,
karo ayem lah ya luwung ngono kuwi ae. Wis. Ampun Pak, jenengan napa kersa sakniki lho jenengan bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus? Jenengan napa kersa nek putrane kalih Miswan? Loh, aku ki dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah kok apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan kok dalange ndurin. Nah ya. Jauh man lho Miswan. Pun Pak. Ya ya ora Ampun ngoten to Pak, ucapan niku adalah doa lho. Lho rong karuan, sampean kudu iso mbedakne endi kuwi serius, endi kuwi guyon. Sing marai kestro jaman saiki ya, ning medsos barang marai kestro. Wong guyon ditampa serius, wong serius ditampa guyon. Kuwi sing marai masalah ning kono kuwi. Lah, mula perlu kebijaksanaan. Kaya piyayi ing pandian kene iki. Mbuh kuwi guyon, mbuh serius, ning bebarengan mbangun pandian supaya tetep makmur lan uga guyub rukun. Lah kuwi pandian. Umi melawan Miswan. Ayo Mis, ayo yo. Ayo. Iya. Mbayangne dhek nggih basahan lho, Pak. Ayo terus temanten putri mijiki sukunipun temanten kakung. Apik. Mijiki nganggo banyu peceren. Ora pareng ngono kuwi. Ya ora sayang ngono terus mutung ngono lho. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Ya nduk. Sugeng para lenggah. Ayo cahayu ayo. Ayo. Mudhun lho aku. Aja mudhun lek jam tengah papan kono. Kowe mudhun arep glemis pan kowe mesti. Ayo. Ayo Om. Kanjeng. Ayo Om. Loh, Pak. Wis madhepan ning nggon kubis ya, madhep kubis kono. Ayo, ora apa. Ayo. Ayo. Rena wengi dadi ati. Ayo wis. Sudah medun ora? Sida. Tawangen to, Miswani perbawane gedhe, bareng dhek joget metu asape. Ayo, elok. Kaya malih kaya nang rumah hantu Mis malian. Ayo wis ngono kuwi ya. Jos ngono kuwi. Wis. Pokoke tiap bersih dusun nang kene tetep teko lho Mis ya. Teko lho ya. Mergo danyange sing disenengi ketoke awakmu ya. Ah ngono kuwi. Nek awakmu ora teko walah berat engko Mis. Ayo. Ayo Miswan. Selanjutnya gandeng Umi ora gelem nong winong ayo. Nyapa neh. Ora iki lho tak kon ngadeg ben nembang iki lho. Iki lho nduk enek pamundhut ya kuwi endi mau. Sing ngersakake rengu iki lho nong. Kalih ugi wonten saking Jayengan ingkang ngersakaken santri pekok ngapunten bapak-bapak ibu-ibu nyun duka ingkang kathah. Ya. Menawi judulipun kula kok kirang setuju, kirang napa nggih, kirang cocok. Niki kula kalih Mbah Sukron niku dipun yasakaken nenggih santri waras. Santri waras nggih.
Niku sinom mangke dindangdukne pelok barang wayang kayu kae cah. Ayo. Ngapunten nggih kula ganti santri waras nggih. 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 Ning rengu rumiyin. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih. Iki Slendra Sanga ya nang ya. Ha nang. Nggih, yo. Nggih. Ngecek, Pak. Ngecek. Ngecek kaya sepur ngono. Lah mau ngecek iso Miswan. Boten. Men jumeneng yo tukung-tukung Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oh. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oh. Ayo no. Golan ende. Hey. Hey. Wis rusak, Pak. Kula golan langsung rusak, Pak. Ah iya. Ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to? Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Wet wau nyawangi kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Saka sepuhe mau ning pondokan tiba tangi lho mau ning kono. Arep njupuk sego mak gelubuk ngono aduh. Ayo. Semelang lek ora uman kakap ayo. Nimas Ayu Winong Nawangsih daleme ngendi, Nduk? Kula asli saking Tulungagung, Pak. Desane ngendi? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Kuliahe wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, iya, pinter iki genah. Semester pira? Semester 2. Semester 2. Status? Mahasiswa. Status? Mahasiswa toh, Pak? Single, double, umbel apa-apa? Kula triple, Pak. Triple. Triple iki telu lho. Nggih. Wah, aja neko-neko lho ora. Loro lho kuwi tenan, loro lho. Mboten triple semangate niku lho, Pak. Oh, semangate triple. Iya. Niku lho. Semangat, giat lan uga tetap bermartabat. Nah, niku triple. Sanes tris. Triple semangat. Sanes triswan. Lek tris kan triple semangat. Oh iya. Bener. Ya iki lho, Nduk, enek sing ngersakake rengu. Iki karyane sapa, Nduk Cahyo? Ki Wangsa Subagyo. Wangsa Subagyo. Lah kowe sinden laris kondang kok gelange kok ya bolah iki lho. Niki gelang anu, Pak. Apa? Gelang tolak bala. Oh, tolak malah nolak bola iki piye? Mboten. Tolak balak to? Tegese niki anu, Pak. Gelang apa ya? Anu niki. Anti galau, gelang anti galau. Oh iya, bener. Gelang anti galau. Bolah, ayo, bubuka lan uga bekti marang Gusti Allah. Ngono kuwi, bolah kuwi. Mboten bubuk kalih polah, ngoten, Pak. Atas ana mis kuwi lah. Sinden diarani sing bener iso kaya ngono omongane ora pareng. Yes, mboten maido Pak niki lan nembe pedhot, bar pedhot kali pacare. Mula omongane iki ya ketudu ngendi ora cetha ngalor ngidul sak geleme dhewe. Ayo. Kajenge Pak, nggih. Niki mboten gendeng udo turun dalan matur nuwun. Ayo. Iki nek bawane ora no? Wonten. Ya, dibawani. Karyane Mbah Wangsa Subagyo saking Tulungagung. Ayo. Yo coba kaya apa?
Apa iki mau, Nong? Kok ngomahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Kok beda dengan yang kemarin. Niku lho, Pak. Ya biasanya gelandel. Nah, niku. Ha iya. Ora kaya wingi uni Ora kaya wingi uni, ya. apa dika sampun tega Apa ndika sampun tega? Ayo. Teganya. agawe rujiting galih Sakne nong. Boten kados rumiyin atiku digawe rengu Jan kaya tak ulu-ulu nong. Nek aku ora tedas ben diulu Aji Mas ya nong. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah dek njaluk mae kula mau Mas, kula mau Mas. Ayo. Kancane nggih tameng parat ora. Ya nang Cahayu, sing sabar, Nduk. suwit manuk si katan terowongan udan grimis dadya rengu udan tangis keloyongan Iya. Tembange sedih kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. niki wau lho Pak gelangan galau niki wau lho Heeh, bener, Nduk. Aja nangis. mboten Tak lapi apa piye iki lek nek Nduk? Ah. Lapi. Oh, miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. Sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakniki jerbenten apa pancen sampun
karyane Mbah Wangsa Subagyo Piyayi Tulungagung seniman senior hebat sing nembangke ya murite Mbah Wangsa Subagyo ya bocah Tulungagung. Mula ya menjiwai tenan. Tur sing nembang karo sing ditembangke iki ya kaya ada chemistry lho, Nduk. Ayo. Ada misteri di situ. Tenan. Mula ya berkarakter tenan, semu tenan. Iya. Bener ya, Mbak. Nah. Arep ngaturake apa? Diselani dhisik. Nah, Mas Gareng. Sing nglantarake awake dhewe sowan mrene iki yang menghubungkan adalah Mbak Tri Hastuti Retnowati sinden kondang dari Laladan Ngawi kene. Nah. Maka ayo iki spesial adate iki lek ku ngedekne biasane jam 2:30 isuk. Ayo. Saiki tak dhisikke. Ayo. Oh, asline kene to bocah. Kene. Ayo. Pak De, mosok lali to Pak De. Ndik ben kan pun tau mriko to lewat ngguri. Aku angger nyekel duit lalen kok, Nduk. Ngadeg kok, Tik. Ayo, dikormati ngangge arum Bali. Ya, Cak. Tetes. Iya. Bibis. Bibis sing endi? Mriko lho Pak De, kulon kali. Omahmu ya kaya kene kebak. Oh, mboten, nggen kula Padang. Resik ngenten iki. Ora ana wete jati. Mboten, mengki enten jati nggih enten ulure gateli. Wong awakmu e kaya entung lho. Ipel-ipel ora dhuwur. Pak De sampeyan aja sia-sia karo aku. Ora sia-sia, endi ana jati iki mesti ana entunge. Lah, sampeyan gadah entung mboten? Tak tekoki entunge sampean kaya ngapa? Saiki wis dadi welut tok. Malah lunyu ora. Wong tenane tutut kene iki suwe ra tau petuk kok ngurusi entung. Kula mriku lho Pak De, kauman. Oh, kono to. Iya. Roh oreng kowe. Roh wingi bar wayangan ning kono ora roh. Pak De. Duite wis enteki ya seling aku. Tanjung Perak kapale Koba. Mangga pinarak, kamar kula tesih kosong. Sauri Reng. Apa? Tanjung Perak gone demit. Heeh. Ngapa? Ora pinarak kono akeh demite. Lho, sampean berarti ngarani aku demit. Lho aku ora ngarani wedine kuwi krasa ya alhamdulillah kok. Lho, ya aja ngono Pak De. Wong ana wong tertib kok ya ngene. Piye. Wong ya sok liya dina aku tak dolan ning omahmu. Tenan lho ya. Iki wancine lak nyambut gawe ya nyambut gawe. Dadi sing diarani profesional tuh begitu berangkat dari rumah tujuane nyambut gawe ya nyambut gawe ora kena dono-dono. Alah ngapusi, sampean wae ya ning terminal kono wae karo katiem wae roh aku. Bakul kacang sing gane ning bis ka sampandhek. Kowe kok apal men apa bekas penghuni kono to? Ya kalau nek ra nyinden ya ngono Pak De. Wong ngarani wong elek ku lho. Ya ora elek, katiem penjual kacang elek-elek piye? Penjual kacang iki tidak jelek, dia tuh bekerja profesi. Sampeyan kaya ora gelem digathukne karo katiem. Mo aku senengku apem kok kacang. Apem. Wong-wong iki karemane dhewe-dhewe ki seneng kacang ya karemu. Goblok Gareng iki asline. Apa? Sing jeneng apem nek kacange kuwi piye to ora? Apa apem kok ana kacange masakan cara ngendi? Kok omongan karo Tutik kae lho, rasa ora ngono.
Pak De, kula gadah apa jenengan purun mboten? Mau paling gosong. Mboten, walah apa kula niku mumpluk lho Pak De. Kula niku pinter lho. Mumpluk kaya gegeden geni ya gosong. Lho, ya diwalik to Pak De, mosok ya arep mlumah terus. Apa ketok diwalik? Alah apa wis sangel Pak De. Wong aku ana, ngene ngene. Piye. Omong karo aku sing tertib. Jenengan piye tertib po? Aja sok ngudak-udak banyu menep. Aku ki wis menep, mbok cemplungi coro, mobal iki. Oh, sampean berarti ya cek gampang kegoda. Loh, menak manusiawi kaya sing dirembuk karo Mas Yoyo. Sampean kan pun haji yo. Sampean kan pun haji to. Loh, tak kandhani. Setan iki ning donya akeh. Apa yen wis haji ra gampang kegoda? Ya iso kegoda. Ya yen kelingan istighfar, yen ora ya bablas alhamdulillah. Lah ning sampean akeh klirune Pak De, akeh kepepete ya. Kon ngendi? Non, lah sampean nek pamane cedak sinden ngoten nika, secara tidak sadar kan ya ndemok-ndemok ngene, ngono kuwi ya jenenge ya tetep tergoda. Lah ngerti iki sing mbok sawang demoke, mudhun panggung iki tayamum aku. Wudu meneh. Tutik kleru tik sampean berarti pengamatane ning Pak Gareng. Lho, Mbiyen nalika sik urung haji, pancen karo sinden mak demek. Oh, aku ya tahu kok. Lah iya ning bareng wis kaji lho nyatane petuk sinden langsung diambung lho. Malah parah kuwi. Ora aku wis tertib, aku wis saiki. Matur nuwun Pak Gareng karo Mbak Tutik kuwi sing nglantarke. Matur nuwun Mbak Tutik di rezeki, diparingi rezeki, kadyan sing maringi Mbak Sadi kalian Pak Woko, ning ora ana awakmu lak ya ora jalan. Nggih, matur suwun kalih Pak Lurah sing bagus dhewe. Halo Pak. Pak Lurah, Pak Camat. Halo Pak Camat itu, Pak Lurah, Pak Anto, nggih kalih Mbak Sadi, Lurahe Karangbanyu. Lah niki tesih anu lho, anak-anak niki tesih butuh uang semesteran, mengke jangan lupa nggih Pak nggih. Iki jane sinden kok maklar to. Jangan lupa. Aku Pak Lurah janji karo aku kok. Jarene kanca-kanca arep dibayari semesterane ngono kok. Ya kok gampang. Ora perlu dirempuk aja meneh kok semester. 1 senti, 2 senti wis dikeki. Kok semeter. Ngono lho. Tut. Dalam he. Nggih pripun? Oh, ning kene iki aja ngisin-isinke. Kowe iki lak asline ya kene. Pak De, kula niku dadi sinden niku nembe sepindah niki sak jumblek ngambah mbulak-omboe nembe niki. Nggih merga Pak Lurah kalih Mbah Sadi. Mula ngene ti. Bandeng ditimbali karo Mbah Sadi karo Pak Lurah, mbok menawa Pak Lurah ki ana request, ana pamundhut apa sampean sing senengane apa? Ngono. Iki tombo sayah. Oh, yen tombo sayang. Yen saya. Oh, tombo sayang. Senengane Pak Kades apa yen senengane Mbah Sadi aku ngerti. Napa? Kopi kental ora legi. Kemeruh ora. Ayo, apa? Lah nggih. Nek Pak Lurah menika senengane nganu, ninggal katresnan. Oh, ora apa-apa. Nggih, niku. Nggih. Ninggal katresnan kalih Banyuwangi. Wah, remen banget niku mengke. Oh, ngono. Kira-kira sing arep aturke sik sing ndi? Ayo. Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Oh, cocok kene rada nengah kene, rada nengah. Wah, dian sikile barang dirantai bocah iki. Kaya kirik. Dek ya aja ngono to, Dek. Iki sing numbaske sampean ka lho, sampean iki. Lah kuwi ora sia-sia. Berarti Madangkarai kirike loro karo Birgita. Lah Lho, ini kan bentuk keindahan seorang perempuan. Nek ora sesuai karo sikilmu, keciliken nganggo rantai becak ka lho. Ora rantai sepur pisan no. Sampeyan ki yo ngopo tong mat-mat ke sikilku? Lah mulu sok. Aduh. Lah ngono kuwi eling Pak De. Astagfirullah. Haji lho. Kilap aku kilap. Ya Allah ampunin Baim ya Allah. Ngono jari tobat. Iya. Ya Ti, aturna ya ninggal katresnan kunjuk dumateng Mas Lurah Woko. Aja nganti ninggal katresnane marang kabeh para warga masyarakat ing Widodaren yang tercinta. Amin. Enggak. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalku hamus sliramu ora krasa
Awas. Oh. Asik. Hop. Ayo Ti. Ayo ubreng ana panggunge. Yo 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 yo. Luar biasa, elok. Pak De, sama Pak De. Kadung dadi kok mbok deke to. Sik aku lagi pemanasan lho, wis entek iki. Dadi arep ngopo? Lho, lah biasane